Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Dini Isma Ois. Ki Mbak Isma, anu pemirsa, apa jenenge? Ape masa? Apa Mbak? Urung mandi lili. Ya Allah, kok urung adang Mbak? Cuma ku sarapan. Wis, sekon dik sore. Mbak Isma ki nek sore ki adang, terus bareng ngono. Jamur lumut esuk. Oh, terus segone dik sore. Yo, apa masak apa? Sego kae apa? Masak, pengesap. Masak no peri le. Sop bakso. Wong iki nganu pemirsa apa jenenge? Petel nek dikongkon anu bakso nek Mbak Dini iki mang wis matang jangan menir. Jangan menir iki bayem kok pemirsa. Cuma sop pira Mbak 1000 nek kene sop 1000 untuk sak menawa kaya ya pemirsa. Sik. Kok enak notif. Ini nek gilek lek enak. Ki nek jamur lumut ki enak-enak ngene pemirsaan. Alang-alang. Oh, nek randu ki. Gak ning sawah, Mbak. Yo ning sawah, lho yo ning sukete alang-alang. Mingit-mingit pemirsa. Lah nek apa jenenge? Lah nek jamur dami ning daminan, malah penak oleh jamur dami jane. Lah ki nek jikok ki diogrok-ogrok apa ki? Nek iki yo. Gak iki krauki. Iki cari den lemah. Lemahane den. Wih. Kira pemirsa iki wis humop bakal dicemplungno. Ki mang mbok bumbu apa, Mbak? Urung. Kak mbok ulek iki ta? Gak. Kita rai gombe apa jenenge ambek ambek lada tok. Oh nek ger aku tak gak nganu Mbak bawang tok enggak seneng. Oke wis umop ngko sak manganane Ferry sampai sore pemirsa. Wong ki unik nek Mbak Deni langsung diuleki brambang bawang ngono gak tak ya marang ngene iki Ferry tapi wonge nek masak iki iso inuk ngono. Iku dicemplung iki pemirsa. Brambang-brambange terus kok dipiuri kae apa brambang mek bawang. Nek cuma pendal pirae, Mbak? Cilik-cilik lho. Tak kate gedhe-gedhe ya. Iris-iris. Tunggone Mbak Lah, lojone Pak Amang mek arisan. Cuma arisane kurang pe bro? Karek ping 3. Oh, karek ping 3 alhamdulillah. Sabar ya. Ben kene lah. Ben kene aja sampai ilang lho, nek ilang. Enggak tekan di lemari saiki. Buku tabungan. Enggak tekan di lemari saiki. Enggak kae. Walah gak sithik, Mbah. Ndek yen lali yo. Pa, pemirsa. Untuk siji pitu per siji piro ora. Aku nganu. Ki mas mbok cuci. Wis. Wis dicuci mbek Mbak Isma. Wis tak cuci pemirsa. Yo dimasukno ngene. Wis dibumboni. Wes iki nek ngesop iki di brambang bawang. Mbok nek wis bar apa langsung dicemplungno iki. Yo ya. Oh. Mantap. Engko langsung disambi. Iya. Cili-cili lho. Resik-resik iki pemirsa dirusiki kabeh. Mau langsung dianu disai. Didekek ning gone rak ngono wis ben rapi pemirsa. Ambune rong ambune. Tes rasa, tes rasa. Malik. Panas le? Iya. Bodo anu pelandingan, Mang. Wis enak. Mak gone anu mengkelung. Mak gone mak damis. Biasa melengkung iki. Lah, lemahe parake rene, Mbah. Anu. Ya neng kalenan lah. Iya. Pelandingan enak pemirsa mang dibotok mbek makni. Alah diotok-otok ngene. Dadi nok pek kuwi. Alah mbah wong peti pangan dhewe ditungi. Sapa sing pengen pemirsa bakal dipake menu makan siang lho. Oke. Ngetike iki gak yo dadi. Ambune harum ora? Bunga Efrem banget kan tadi. Oh, oh iya. Kita cemplungkan dulu. Brambang goreng. Ya dulu dulu. Kantin. Mister, dia aku masak apa tuh? Nek masak kita cepat. Iya. Lada, ambek bawang putih, dibek. Saya ini enggak. Saya ini pengen beningan. Mister penak ngomong podoai, Mbak ya. Sempetnya angker tiga i pental ngono wes. Oke. Iya, lada bubuk. Mbak lampu ini makan, Mbak? Makan. Kok warnanya peteng sih? Yes. Mesti patah ini Mbak Isma. Urung. Gung. Tes rasa dan tulisan. Ya, ya, rantak. Dan diincap-incap ini warak dewi gitu. Enak, Le? Enak? Enak. Capin, aku, wis jangan bayam kok, kok. Tak tulang Mbak Kui. Gak patek mangan, nak, awan, dek, nih.
Mbak Isma ki nek masak ki enaknya terus dicoplok pemirsa. Bisa. Yo, pandari yo. Sementara ki dadi tukang shopping. Soalnya Mbak Deni wis beres-beres semuanya ki mau ngeterna Mas Wawan ning gone. Ndi Mbak? Ning rumah sakit. Di rumah sakit. Terapi. Terapi bayar ki Mang. Dokternya kok terus ya, Dek? Dokternya ge enek. Makane bayar. Nebus obat. Gak. Anu apa terapi nek dokter ahli medik ge enek kuwi bayar ki mang nek enek yo gak nek ge enek yo nganggo BPJS mbok mang tak gawen dhuwit seminggu kan 2 adiknya Senin kan spesialis syarat sedongakno muga-muga ndang mari pemirsa yo Mbak Deni ndang anu gak rono rene tanggungan pikiran jublek ndang mari iya, sing jaluk ngono. Tapi wonge tangane wis ngotot kabeh, Mbak. Oh, wis enak. Wis enak. Iya, tapi kok iki dokternya kok gak enak ngono lho. Spray sik panasuk setu. Ini Mbak Isma. Ki, anu pemirsa sene iki mau rencana Mbak Isma iki apa entang nang gone iku lho. Nganu cus iku apa pemirsa? Vaksin. Vaksin. Mbak Deni Mbak Isma gak wani. Tapi ki nganu mbak enek Pfizer nek Sinovac jarene nggo ibu menyusui ki bener apa pemirsa nek Sinovac kuwi nggo menyusui kena orang ngono lho soalnya Mbak Deni gung vaksin terus lha pe ki mang enek jane iku dang orang Jawa entang kuwi apa disuntik nang lara pemirsa jarene sak randale gak kan setiap jam ki tensi mesti gak stabil mbak tergantung pikiran dan detek apa ora iya enaknya neng kono neng gue kuwi semuanya negeri mau sekolah enak info yo tidak oleh kene ini lo kan umum dan sekolah lo Mbak Deni Mbak Isma itu orang orang anu pemirsa orang apa vaksin orang vaksin dan kiki apa vaksin jadi ini yang mengurus KTP nganggo vaksin yo, tahun isole. Tahun baru kuwi yo nganggo vaksin tahun baru bayar nganggo vaksin cak lambene ya Allah tahun ngarep yo tahun ngarep bayar dadi ne saiki aku yo pengen ngurus KTP iki butuh no kuwi jarene lho sing kedua njipuk sertifikat kuwi harus pakai KTP lha nek kowe vaksin dosis pertama ora ndang mbok lakoni kapan gawe KTP piye kuwi apa njipuk sing kedua sertifikat vaksin lha yo gak mumet tapi nek suntik wis duwe layang vaksin yang pertama oleh gawe KTP. Lah sing kedua kuwi njipuke kudu harus pakai KTP, Dik. Mang lho, infone aku ndelok ning kene. Berarti nanti arek pindho ya, Dik. Kuwi selama piro jangka waktu? Gak aku gak mudeng aku ngono iki dikek info nek dosis kedua engko dikandani. Soalnya Mbak Deni ya urung ngerti soal vaksin ngono iki pemirsa kan yo duwe anak cilik kok sing ape ngurus-ngurus apa kesehatan. Duwe kesehatan terneh iki ya anu yo corona bendang ilang ya. Tapi iki ketoke wis mereda ya Mbak yo. Corona wis gak enek. Wis muga-muga ndang ilang. Ndang ilang pemirsa. Ki Mbak Isma, mak apa Mbak? Ki wis sampe tak dikene ra ayo. Aduh. Oi. Yo. Iki kok ndang wis bingung sih. Nah, iki kita tahu ya pemirsa, tempatnya Mbak Isma ya sing ngene iki, wis bolak-balik di shooting ya. Yo. Nak ngene iki kok peteng ya, Mbak ya? Eh? Iku Mbak Deni dari iki ya pe anu nang rumah sakit neh. Urung kok papak. Suwi menawa. Wis tapi ketok iki kok sok setu yo. Oleh anu terapi, dikon terapi Mbak Deni dhewe. Nang omah. Dari dokter medik ya pemirsa. Mbak ambek adus. Wis sebar ki Mang Mbak Isma sampai urung adus. Adus iki. Apa Mbak? Ki Mbak Deni cara menara teko rumah sakit ngono ya jek adus engko pemirsa. Soale ki Mang jedinge ya dienggo mbah-mbah, soale ya. Kamar mandine ki mok siji. Ya Mbak ya. Ki Mbak Isma lanjut nyapu ya, bar nyapu engko adus engko mbah-mbah. Ki nganu cuma lo gara-gara nengki banyak kabel mangi kira-kira nengomas enek semut-semutnya moro reneng kabel pemirsa tidak mau anu dikai sabun mati dikai sabun buat Mas Riko dik mau pemirsa besok mau jadi yo mati ini kalo panganan jadi rubung lo tukul neng neng kene ki anu
gerumbulan semut mau ini kalau dan ngalih dari ngalih lho aku danan sampe iya aku danan terus ngiup di rumah ngalih di rumah ini sapu kelut ini kini ini anyar iya tuh kuning gini anu kayak mbak ya ngecepu nih tapi kandil ini dan pira mbak kaya gini neng kene 5000 pemirsa nak kene kono pira regane 5000 omae urung iso dandani pemirsa sedongakno ae ya muga-muga rezekine lancar ben iso dandani omae ngene iki dhek wis ape dienggo ewah dhisik nek bare ewah ya terus lagek dienggo rehab-rehab nyicil-nyicil botop apa pasir sak jumput ya mbak ya. Iya le. Mi apa aku kok kalau mam pentol sop tak sopno. Wis ya pemirsa semuanya, Mbak Dini ya pentang mapak bojone. Nang grene klera-klerone Mbak Dini dan Mbak Isma wis disepuro sing akeh karena manusia tidak luput dari kesalahan. Wis pokoke ngono ae ya Mbak Dini tutup ditutup ae kontennya hari ini pecek ke titik ala ketara di wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.